Saya suwe ora sembah saya rame ya. Aton kaya apa ning loretan kepenjang. Jarake golong ngene. Yo gara-garane kudu, kudu dago tumpakan. Sing numpaki putra bumi saka Singa Madujaya. Aha. Apa pengagemi suping gajahne kok kasar. Dele ya kan dele temen dia marsul gedene sepira wong cilik ning katiyasane sebete gunung jubruk segara asap disebete sing jalan domblak mengarep domblak mengguri muser kaya kekean putra putri saka Singa Madujaya yang digeleng saka ngalep kaya Baladewa yang digeleng saka bumi kaya bola pecah. Aha anggere kanjane yang digeleng saka rambutnya ngembang bakong alisnya nanggal kabeh pisan mripate ndalak kotak karo klopo garing irunge nyukang semende gulune jonggo ngolang-olang ganjane nawon kemit bokonge bokong Semar kaya motor king jaman de anu tumpaknya gitu ning sayange tungkae pecah-pecah kaya tungkak sapi pinuju kembung tak dening lereran ora jamu sepisan godhong menira suwe ora tau ketemu bicara mah dadi pikiran diantororo